Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghurim hajjalin nattahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katharatan bi'idnillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim. Amma ba'du fa ya 'ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai, para habaib, tansah kula cadhong barokah ilmunipun ngarsane guru-guru kita sedaya, para murabbi ngarsane Romo Kiai Khairuddin, ngarsane Habib Ahmad sedaya rombonganipun yang saya ta'zimi, yang saya hormati. Ugi ngarsane saking ranting Taman Sari, saking Dewan Muhtasar Suriat dan Fitiah, Ibu Muslimat Fatayat GP Ansar Bansar, rekan-rekan kita Ibnu IPPNU yang mudah-mudahan dipun rahmati kalian Allah Subhanahu wa taala. Yang saya hormati sedaya para imam masjid, imam musola wonten ing Taman Sari Jati Negara, wonten ing Taman Sari sedaya para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, miwaka sepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur tansah kula cadhong ilmu-ilmunipun, ngarsane segenap panitia Bapak Sugino nggih. Udu Pak Dalang utu ya. Mula Pak Dalang gino. Ngarsane Pak Sugiyo, Pak Sugino, sedaya panitia yang saya hormati, mboten supe saking pangembating projo pandam pandeming kawula dasi songsong agung desa Taman Sari, Bapak Tarno dan seluruh perangkatipun, seperangkat alat sholat dibayar. Ya mbok rata yang esuk. Lan sedaya para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu saking grup hadro, grup rebana, grup kosida yang saya cintai, saya banggakan, para rawuh hadirin hadiro rahimakumullah, monggo sareng-sareng kita derekaken manek kumpul singar sedalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan bikaulina alhamdulillahi rabbil. Walaupun masih nuansa suasana pandemi si jaman corona, kopi rokok oranana, tapi tidak mengurangi rasa khidmat kita, mengurangi rasa semangat kita melampah teng dalane Gusti Allah kanthi lantaran matos ilmu. Rasulullah paring dawuh, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa bae sing padha ngambahna samparan nuju golek ilmu, insyaallah gampang dimudana oleh Allah melampah teng dalan swarga Allah. Allahumma shalawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, yang senantiasa kita nyuwun lawan Allah lantaran Kanjeng Nabi dimen benjang teng yaumil kiamah mendapatkan syafaat Rasulullah Muhammad. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pangapunten Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Ini di Desa Taman Sari, Kecamatan Jatinegara, nggih, Kabupaten Tegal.
Tegal. Gula saking desa Karangrena mau Cilacap perjalanan sekitar 3 jam setengah. Lewate Purbalingga, Mengkumbelik, Randu Dongkal, Warung Pring, Dugi Jati Negara. Alhamdulillah saged silaturahmi mriki kepanggi dulur-dulur wontening Jati Negara wabil akhos wontening Taman Sari tambah seduluran nggih Bapak nggih. Allahumma kula sing dijenengi Ulinuha. Ulinuha ene mboten bisa ene gandeng tasjid Ulinuha. Nek art nek dipisah artine beda, ya bener ning artine tetep beda. Ulinuha ene double tasjid teng Quran artine Ulinuha wong sing duwe akal. Allahumma. Tapi nek dipisah artine beda, Pak Panitia ya. Cara wong Sunda ulin kuwi artine dolan. Nuha artine adoh. Berarti nek Ulinuha artine dolane nyatane sore-sore maring Jatinegara apa rado sih. Nggih alhamdulillah kula sing lahir 6 bulan 28 dina saka wetenge biyung. Umume bayi kan pira Bu? 9 bulan 10 tahun 10 dina ya. 10 dina umume. Nek kula niki metu saka wetenge biyung, umure bayi nang kandungan niku 6 bulan 28 dina mulane metune ya gede dhuwur. Iya. Sing lahir tanggalnya 27 bulannya bulan 4 nembe wingi April siki Mei tanggal 27 bulannya bulan 4 tahunnya 2000 kula lahir nang alam dunya. Berarti nek 2000 teka seperane umure 21 tahun si bujang. Iku priwe Pak? Ya ora si promosi tapi mbok menawak ya gue. Promosi sih ora perlu tapi mbok menawak ya gue. Ya alhamdulillah hadirin hadirah rahimakumullah. Monggo kita awali kanthi barokah wulan Syawal. Syawal niku sekang tembung Syawal artine peningkatan. Artine napa? Peningkatan apa? Ora mung peningkatan berat badan tok. Kadangkala nalikane Ramadan, nalikane wulan puasa, ya Allah, saking mikire puasa mboten dahar mboten ngunjuk, susut bobote awak susut 5 kilo. Tapi mengko bar salat Id langsung rangsek 47. Munggah bar salat Id bobote naik 15 kilo. Artinya apa? Di bulan Syawal sing artine peningkatan ini bukan sekedar peningkatan berat badan. Aja ngasih nang Taman Sari ketika Ramadan salat tarawih, salat witir, mempeng tarawih, mempeng witir, barang berbadak witire tarawih pada kentir. Aja ngasih nalikane wulan Ramadan setane di penjara di belenggu bareng bubar Ramadan menungsane sing pada keset. Aku dewek-dewek lu ya. Artinya apa? Monggo kita sama-sama mengajak teng Syawal artine peningkatan, kita tingkatkan iman dan ketakwaan. Artine apa? Nek kula matur wulan Syawal ini kemarin wulan Ramadan wulane uler. Nek saya gambarkan Ramadan wingi sing nembe kita tinggalkan dan meninggalkan kita Ramadan wingi adalah wulane wulan uler. Kita sepakat bahwa uler adalah hewan yang menjijikan. Kita sepakat uler adalah hewan yang menjijikan. Kabeh wong moh duwe napa? Perlu uler apa maning kedunungan uler. Di mana ada uler di situ membuat kerusakan. Contoh. Ular manggon nang godhong, godhonge bolong-bolong. Ular manggon nang wit, wite angel bertumbuh dan berkembang. Gisine dicolong nang ular. Ular manggon nang sayuran, sayurane gagal panen. Ular manggon nang kulite menungsa, gatel-gatel, bentol-bentol. Kita sepakat ular adalah hewan yang menjijikan. Tapi maaf, ternyata ular sing mau menjijikan ternyata bisa jadi hewan yang menakjubkan. Apa? Ya kue dadi kupu-kupu. Tapi ular yang menjijikan ini teh yang dadi kupu-kupu harus ada prosesnya.
apa? Ulere kudu gelem dadi entrung, ulere kudu gelem puasa, ulere kudu gelem tirakat, boten mangan, boten ngunjung, boten nuruti hawa nafsune, men tumaknina menjalani ibadah marang Allah, mengkemukane pada dadi kupu-kupu. Kaya masyarakat Taman Sari, kupu-kupu indah kabeh, Allahumma. Tapi pangapunten, filosofi ular siapa? Mau di mana letak ular di situ membuat kerusakan. Dadi nek pangapunten nek menungsa nang alam dunya isine mung gawe kerusakan, fitnah ngana, fitnah ngene, gawe kisruh ora gawe tentrem, berarti udu menungsa tapi apa ul? Nang kene ana ora sing kaya kowe. Oke. Para ular-ular rahimakumullah. Jare akeh. Tapi monggo wau kula matur, ular yang menjijikan bisa jadi hewan yang menakjubkan. Carane kepriwe? Wa amman khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa. Janjine Allah, fa innal jannata hiyal ma'wa. Sapa bae sing padha takjub wedi karo kaagungane Allah, wa nahan nafsa 'anil hawa, jaga hawa nafsune, eling-eling. Wingi wulan Ramadan bukan mematikan hawa nafsu, bukan menghilangkan hawa nafsu mboten, tapi mengendalikan hawa nafsu. Tembunge wa nahan nafsa, mengendalikan, jaga hawa nafsu. Hati-hati, menungsa kudu duwe nafsu, harus. Nafsu si apa? Nafsu itu artinya keinginan. Ibu bapak bangun rumah nang Taman Sari men ngapa? Itu buah dari hasil nafsu menungsa, agar hidup lebih layak, hidup lebih baik. Itu nafsu menungsa, keinginan agar lebih baik urip nang alam dunya. Tukul jembatan, tukul gili alus, tukul cor-coran, tukul pasar, tukul terminal, hasil dari mana? Hasil dari nafsu menungsa, agar ekonomi lancar, keamanan terjamin dan sebagainya. Nafsu menungsa urip lewe apik. Mulane nopo? Manusia harus punya nafsu. Nek menungsa ora duwe nafsu, bagaikan ambulan tanpa uwi-uwiu, bagaikan aku tanpamu. Nah, yen iku kudute nafsu, harus punya nafsu. Yang salah bukan nafsunya, tapi ketika kita salah, ketika apa? Ketika kita salah menempatkan nafsu di mana harus diletakkan. Nah niki mulane tembunge wanahan nafsa, kaya dene entrung, kaya dene kepompong, sing mengko-mengkone dadi pada kupu-kupu indah, kabeh wong seneng, kabeh wong menang. Pangapunten, pangapunten. Kita bisa lihat bahwa nopo, orang-orang sing mulia, wong-wong sing menang itu tidak lepas dari priyatin puasa. Kula matur, wong-wong sing pada kepengin menang, wong sing pada kepengin mulia uripe lebih meningkat taraf hidupnya, tidak lepas dari faktor priyatin tirakat puasa. Contoh, Nabi Musa alaihissalam pengin menang puasa 40 hari. Nabi Dawud alaihissalam pengen menang, pengen mulia para karo Allah, ngelakoni puasa sedina puasa, sedina ora, sedina puasa, sedina ora, terus berlanjut. Rasulullah Muhammad nopo ngelakoni ketika cek satu ngelakoni puasa. Rasulullah Muhammad pengen menang para karo Allah, ngelakoni puasa Senin Kemis. Wong Jawa pengen mulia na anake, dadi biung kutu gelem muasani wetone bocah. Yang namanya orang pengen mulia, kudu gelem laku priyatin, kudu gelem tirakat, kudu gelem sengsara sebelum ngerasakna bahagia. Bahkan sampai titik keberhasilan operasi tidak lepas dari puasa. Ketika ibu arep operasi, maaf Pak, padaran utawane lak nopo nopo dalam niko, operasi dalam, mesti dokternya matur, Bu, Pak, puasa rin nggih mungkin saged Bu nopo dioperasi. Artinya apa? Sampai keberhasilan operasi sekalipun tidak lepas dari faktor puasa. Intine wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa, wong-wong sing padha takjub wedi karo kebesarane Allah kepriwe, dan jaga hawa nafsune kaya wingi wulan Ramadan, hasile wik sawal niki, menang niki, fa innal jannata hiyal ma'wa. Dadi wong-wong sing padha menang pikantuk swargane Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma.
Ya Sayyidi Ya Rasulullah Ya Mallahu Ja'indallah Innal musi'inna qad ja'u khamsatun li khamsatun utfi biha harral waba harral waba il hatima Nabi Muhammad Fadkuruni Adhankurukum Fashkuruli Wala Takfurun Wa idda adzana Rabbukum La inna syankaratum La azidannakum Wa la kafaratum inna azabi lasyadid sapa wong sing eling lawan ingsun Allah bakal dielingi nang Allah mulane waskurule kon gedhe syukure marang Allah wala takfurun aja kufur karo nikmate Gusti Allah pangapunten kita nyong jenengan kabeh kadangkala gelem bersyukur nek nembe nampak nikmat. Seorang petani gelem bersyukur nek panene melimpah ruah. Seorang pedagang gelem syukur nek badine kathah. Seorang ibu bapak gelem bersyukur nek rezekine mblara-mblara turah-turah. Ibu muda gelem bersyukur nek anake tambah. Pangapunten. Hal yang terkecil sekalipun kita wajib mensyukuri nopo nikmat anggota badan. Nikmat anggota badan. Kalau kita menghitung nikmat Allah menungsa teng Jatinegara teng Tegal tidak akan sanggup menghitungnya. Nikmat Allah sangatlah luas. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innallaha laghafurur rahim. Nek menungsa ngitung nikmate Allah la tuhsuha ora bakal teyeng, boten bakal sanggup paribasan menungsa daftar nikmate Allah nganggo pulpen banyu mangsi kang banyu segara, nganggo lembaran kang lembaran bumi digelar dihamparkan, menungsa ora teng sanggup menghitung menjumlah mentotal nikmate Gusti Allah. Sing paling cilik mawon apa? Nikmat awak, organ tubuh contoh. Ya Allah kula syukur marang paduka ya Allah mripat kula manggon nang ngarep jejeran. Jal sikinik mripat loro manggone beda.
siji nang dhuwur siji nang bokong. Bokul kacamata ora payu. Ya Allah matur nuwun ya Allah. Rambut manggon nang sirah, beda karo manggon sing nang dhuwur mripat. Manggon nang sirah ben wulan bertumbuh berkembang, tapi nang dhuwur mripat rambuté ajeg. Jal sikene ben wulan iki niku mlonget ngene ning surga. Niki-niki nikmati Allah yang sangat luar biasa, nganti menungsa ngetung sekalipun ora bakal sanggup. Paribasan nganggo mangsi banyu kang segara, paribasan nganggo kertas lembaran bumi digelar, menungsa ora sanggup ngitung nikmat-nikmate Gusti Allah. Pangapunten, pangapunten. Mulane nopo? Tadi di awal kita nyanyi Indonesia Raya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Tuk dua. Oke, artinya kita ingin membahas yang awal tadi. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Tuk dua. Bukan tiga, empat kan ora ya? Anggone tuk dua artinya apa? Monggo kita pada sore hari ini diniati ngaji. Ngaji artine ngatur jiwa, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, murine tuk dua. Anak rong perkara gombangun ati, gombangun jiwa. Loro perkara siapa kue mas? Monggo lagune anak cara wong Jawa. Sloko sloko batok batoke ela elo siromo menyang solo le ole payong muto mak jentit lolo loba. Emang mak jentit terus oba ya bu ya? Mak jentit lolo loba wong mati ora oba, nek oba medeni bocah, nek urip goletok. Oh iya iya. Nek cara ditembangi cara Pak Daleng Gino mau kayak ketua panitia ya. Seluku seluku padrok padroke ela elo siromo menyang solo leole payomutro macentit lolo loba wong mati ora oba. Nek oba medeni bocah, nek ora pada demen duit. Ayo gue cari lagune. Sloko sloko batok mau bangun jiwa, ngatur jiwa wujude ngaji. Ana rong perkara sing kudu dilakoni temenanan. Apa? Sing pertama sloko sloko batok. Sloko sloko asale sekang tembung salah kaya sloko usluk. Salah kaniku fi'il madi, ya sloko fi'il mudore usluk fi'il amar. Salah kaya sluku usluk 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 artine ngambah na samparan suku pada ngaji golet ngilmu. Tembunge usluk golet ngilmu, tapi mergane wong Jawa senenge ila Jawa nganggone sluku sluku asale sekang tembung usluk usluk. Dadi ibune kok kondur kan takoni bapak ngaji karo kiyaine oli apa oli usluk usluk ya. Oleh usluk, usluk pada ngaji golet ngilmu. Usluk sluku sluku batok. Nek wis pada duwe ngilmu kelantaran ngaji batok. Batok sekang tembung batinaka ati siro kabeh kulon jenengan pada batok ke ati nekun pada ngapa ela elo la ilaha illallah afdolu tikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kon pada eling karo Gusti Allah. Wong nek nang dindi kelingan Allah niku tenggun. Pedagang kelingan Allah ora gampang ngurangi timbangan. Gini apa nggih? Petani utawa sing garap sawah kelingan karo sing gawe urip ya ora gampang mlathoki galengane tanggane. Niku nek eling karo Gusti Allah niku tenggun. Mulane luar biasa nang di papan nek eling Allah niku mending niku tenggun ya bakal dielingi karo Gusti Allah. Pau adkuruni ad
fadkuruni adkurkum waskuri li pala takfurun. Nek sapa wonge eling karo Allah, Allah ya tambah eling karo wong sing eling karo Gusti Allah. Dadi kon atine pertama bangun jiwa, ngatur jiwa, ngaji, kon pada tambah eling la ilaha illallah. Yang kedua, batoke ela elo kudu ana syariate nopo siromo menyang solo sekang tembung siroman fasolu kon padang lakoni sholat sing limang waktu wis eling karo alo ya kudu dilakoni nopo wa akimi sholat tali zikri dirikanlah sholat kon padang ingat ngarsane Gusti Allah. Nek cara wong Jawa digambarna kaya wayang, wayange napa? Nganggone wayang Werkudara. Niki ngaji budaya. Wayang Werkudara niki sing kula cekel niki niki basa Arab. Werkudara sekang tembung-tembunge warka'u dauron, warka'u ruku sapa sira kabeh dauron kon pak japedhot oli nglakoni limang wektu aja pedhot continue berlanjut. Mulane tembunge warka udauron ngadeg Werkudara niku mboten tayang jagong ngadeg sakang tembung wa akimi sholah kon dirikanlah sholat digambarkan Werkudara ora tayang jagong berdiri wa akimi sholah dirikanlah sholat. Mulane wong sembayang jimate loro, jimate loro napa sing pertama jimate Werkudara napa kuku poncanaka kukune Werkudara jenenge kuku pancanaka kuku kue kuat panca kue lima naka kue landep dadi limang waktu sing landep gondonga ya bar sholat sing limang waktu donga marang Allah ibu donga nggo para putra Rabbi habli minas salihin bapak melu donga Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrota ayun dan seterusnya donga sing jumlah ya padan donga menuli garwo, menuli bojo, sing sesuai terbaik ngarsane Gusti Allah donga. Niku sedaya pulane kuku poncanaka. Jima sing keloro napa Pak Godo, jenenge godo rujak polo. Hasile wong nek seneng ibadah salat napa? Godo rujak polo. Sekang tembung godan roja afa aula, godan besok kasembadan, roja pengarep-arep apa sing diarep-arep faula swarga utama. Niki mulane cara wong Jawa kanggo mbasuh dodot ira cara ilir-ilir penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu penekno kanggo mbasuh dodot ira sembayang singgo ngapa sing pertama nggo ngetona syukur marang Gusti Allah nomor loro sembayang nggo ngapa nggo ngresiki dosane kula pada dalile kang ngendi mitslu khamsi sholawati kana harin jarin ala babi ahadikum katsirul umah limang wektu kuwi mau digambaraken kaya kali bening banyune adem senapa adem suhune penek nggo adus mili-mili nang ngarep umah ana banyu kali sing bening sing suci mili nang ngarep umah ibune kepincut bapake kepincut ya Allah bening temen ya ya Allah suci temen ya nyong kepencut atuh sedina sewengi ping lima mesti kabeh kotoran nang awak rogol kabeh gini bongge pada peng lakonin sembahyang limang waktu nopo lakonin sholat duhur ben urip makmur nganti tekan jeroning kubur umpamane ana dosa antarane subuh tekan duhur dosane di ngapura nglakoni asar men urip ora kesasar umpamane ana dosa duhur tekan ngasar dongak napa dosane disepura nglakoni magrib mumpung isih pada urip ngibadah sing tertib umpamane ana dosa ngasar tekan magrib dosane di ngapura terus muter aja pedhot mulane dadine warka udauron warka uruku sapa sira dauron muter ngibadah aja pedhot bar subuh mengko awan duhur lanjut ngasar mengko magrib ngisa muter aja pedhot dadine warka udauron iki Werkudara duwe jimat kuku poncanaka karo godo rujak polo luar biasa tapi pangapunten pangapunten kadangkala kita nggih kula saya sendiri pun begitu kita semuanya niku nek salat khusuk nek ngarepe wong akeh gini bang ye, lagi jamaah pirang-pirang traweh, ya Allah nganggo sorban, kupluk, sarunge sing dobel telu,
engko mangkat maring napa musala ya Allah. Ya ya ya, apa meneng wingin jamane arep puasa mbak-mbak ya Allah. Tulisi Ramadan 1. Kita tingkatkan iman Islam kita. Ayo pada tarawih bersamaku, calon imamku. Wah niki. Precer. Niki mulane ya, niki gelem ngibadah nek ana mejos, gelem ngibadah nek ana wong liya. Niki kula termasuk kula jenengan sami nggih mugi-mugi wong-wong sing ibadah khusyuk ikhlas ngarsane Gusti Allah, apa maning nek salate calon mantu nang ngarepe calon mertua. Diapik-apik di fase-fase nak. Ya Allah, calon mantu, calon mertua. Yo calon mantu, jajal tek tes. Yo siki kok dadi imam, dadi imam gagah calon man, calon mantu. Luruskan saf, luruskan saf. Padahal yang mengelorotok nang buri cah. Wong saking gagahe wong calon man, mantu. Luruskan saf, luruskan saf. Waduh, di fase-fase nak. Arep niat. Us. Usolli. Ya, wis gari kowe oleh maca Al-Fatihah digawe fase-fase. Allahu akbar. Wong arepe calon mertua maca Al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nyelekok-nyelekok nak. Wong nang arepe calon mertua. Engko suratan pendek kok ora terima sing pendek-pendek langsung 30 juz diwaca kabeh. Saking juz 30 ngarepe An-Naba, oh diwaca tekan rembung entong suratane tekan Anas entong tambah hadis-hadis. Kula Nabi sallallahu alaihi wasallam rembung ati entong gari undang-undang dasar negara diwaca kabeh wong nang ngarepe calon mertua. Mulane kadang kala dikiri diri kita pribadi gelem ngapa? Gelem ngibadah nek nang ngarepe wong akeh. Pangapunten, ngibadah salat singgo ngapa? Ibadah salat itu adalah kebutuhan kita pribadi. Mulane Luqmanul Hakim ngendika maring para putra, anak-anak, silakan. Silakan sira kabeh pada salat seberapa kok pada butuh karo Allah. Umpama nek ora butuh karo Allah ora salat ora apa-apa. Nek ora butuh karo Gusti Allah, tapi nek koe sira kabeh padha butuh Allah ndang salat sira kabeh. Lah pertanyaannya, kapan kita tidak butuh Gusti Allah? Setiap detik kita nafas ora mbayar ki nafase Gusti Allah. Jantung ta yang berdetak ya jantunge Gusti Allah. Setiap aliran darah kita ya darah kita kagungane Gusti Allah. Mulane nopo kita salat mergo ngapa jane salat nggo ngapa? Mergane kita butuh karo Gusti Allah. Ngetona syukur ngarsane Gusti Allah. Mulane kula wau matur Syawal ini peningkatan, terutama peningkatan apa? Peningkatan salat kita, as-shalatu imaduddin. Salat kuwe cagak agama. Nek nang Taman Sari masyarakat sregep ngibadah salat wabil akhos wabil khususnya salat, insyaallah agamane jejeg. Tapi nek salat dongdongan ya agamane dadi rubuh. Wong salat kuwe cagak tiang agama. Insyaallah masyarakat kanthi barokah Syawalan halal bilal niki, masyarakat Taman Sari Jatinegara sing mempeng ibadah rejen julate kabeh sing keluarga sakinah mawaddah warahmah putri penggang soleh solihah alhamdulillah. Allahumma ya rabbal sewu siji mas damel kenggih sewu siji kita kirimkan untuk anak-anak kita agar jadi anak-anak yang soleh dan solihah. Ngendiyono anak wani karo wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani ngendi ana anak lali karo wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga ning dunya ana restune wong tuwa anak kang tuwa suci gedhe ganjarane suwarga ning dunya ana restune wong tuwa anak kang tuwa suci gedhe ganjarane
Tidak ada anak sing sukses tanpa dongane wong tua, tanpa restune wong tua. Tidak ada anak sing bahagia sing mulia tanpa restune wong tua. Ngati-ati. Elingo nopo sing jenenge biyung kuwe petarangane bocah. Bocah dikandut nang wetenge biyung ngayar ngeyer, maring pasar digawa, masak ya digawa, maring kebon ya digawa. Apa to ana wong meteng wetenge digledakna dhisik. Ora endi digawe rekasane ibu le ngandut mulane nopo? Tidak ada anak sing mulia tanpa restune seorang ibu. Anak pengen mulia gampang carane kepriwe jalukan restune ibu dongane ibu insyaallah anak bekti karo wong tua bocane iki dimulyakna langsung karo Gusti Allah Allahumma. Monggo Mas damelaken 1001 untuk adik-adik kita pemuda kita Taman Sari Jati Negara. Barakallah. Aduh Rama ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumbang sandi aku duweni dosa nganti saiki isih krasane ngedodo dongane wong tua bobong wong tua rito wong tua ikhlas Allah pun ikhlas datang kemudian kita semua jadi anak. Amin. Aduh mertuaku ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani mantumu kakean dosa nganti saiki isih krasa ning adodo awan wengi raklalen selalu berdoa memuji marah kang kuasa gal ento paring pangapura urip ayem tentrem uga kanthi mulya. Amin.
ati karo wong tuwa. Yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga ning dunya ana sungune wong tuwa anak kang tuwa suci gedhe ngajarane Kalijogo Raden Mas Said, kenapa Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim, kenapa Sunan Derajat Sayyid Syarifuddin Raden Qasim, kenapa Sunan Ngampel Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat pakai tembang tiga perkara, tembang tembung lambang ledakwa, kenapa? Karena audennya adalah wong Jawa yang notabene adalah seneng perkara telu, nuruti kesenengane masyarakat ben dakwah gampang diterima nang atine poro jamaah acara sunan dulu Allahumma cantik. Kenapa pakai tembang? Karena kulo yakin ibu bapak niku capet rin sepet dulu niku senenge nembang. Bahkan sampai anak-anak kita nek diparingi ilmu cepet nyantel biasanya pakai tembang. Perawan bujange ketika diparingi lagu men cepet nyantel pakai tembang. Waktu terasa semakin berlalu tak terhingga sepanjang lho tene mari ngono pakai pelangi men kenal pelangi biasanya pakai tembang men kenal karo endrok pakai tembang tok menrok tak kandani tembang pakai bebek kenal bebek karo tembang bebek bebek atus kali nosori sabun mandi pakai tembang. Dadi wong Jawa piyayi nusantara niku kenal karo napa mawon diamalkan napa mawon men cepet nyantol pakai tembang. Alfia cepet apal ya pakai lagu ada lagunya ada nadom-nadomnya kutuk ana lagune ana tembange men cepet diapal nem lebu nang ati maning. Teng Taman Sari niku wonten ana napa NU kepengurusan NU lah NU ada kepengurusannya ana Tanfidya, ana Surya, ana Muhtasyar, ana Muslimat, ana Fatayat, ana GP Ansor, Banser, Ibnu IPB, NU dijelasna karo tembung kadang kala cepet kelalen. Mutasar siapa? Oh mutasar kue penasehat. Lah nek Tanfid siapa? Oh pelaksana. Terus Surya sinapa? Oh ulamane NU. Nek karo tembung kadang kala cepet hilang. Men cepet apal ya karo tembang. Mutasar penasehat NU, Surya ulama NU, Tanfidia pelaksana NU, Muslimat ibu-ibu NU, GP Ansor pemuda NU, Fatayat pemudi NU, Ibnu putra-putra NU, IPP NU putri-putri NU, Ibnu putra-putra NU, IPP NU putri-putri. Salamullah, salamullah ala ta'a Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin. Salatullah, salamullah ala Yasin. Tahun 6 likur lahir NU, ijo-ijo bendera NU, kabar jagat si boleh NU, bintang songo lambang NU, kabar jagat si boleh NU, bintang songo lambang NU. Salatullah salam ala Ta'a. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Terakhir nanggo usali sholate NU, adan pindo jumatane NU, nanggo kunut subuhane NU,
sallu ala Nabi Muhammad. Pakai tembang men cepet apal cepet nyantol pakai lagu. Ibune galo men cepet mari atine ya pakai lagu. Impian harapan. Ya nganggo lagu Mbak. Bersama denganmu kini semua hilang dan dirimu telah pergi tak mungkin kembali. Kowe nek ibune nek kakine melu nembang maning, kakine galau. Gegana gelisah galau dan merana. Mbak aku men atine cepet mari dari galau menghibur hati pakai tembang. Terlalu mahal harus ku bayar kecuranganmu dengan air mata dengan air mata. Wenek kakine lha nek sing panganten anyar ya manganten anyar memuji istrinya pakai lagu dek apa mas cekel tangannya jek disawang meripate penuh kasih sayang. Setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri soleha perhiasan terindah deng deng pakai lagu karo tembang men cepet nyantol karo tembang para wali pintar men cepet nyantel nang sira nang pikiran diterap nang ati dilakoni amar perbuatan men cepet nyantel ilmune ya karo tembang men cepet nyantel diparingi ajaran kon pada sholat lantaran ilmu tembang nganggone ilir-ilir mulane ana tembung nopo penek no blimbing kuwi blimbing dibelah blingi re ana lima gambarakan sholat sing limang waktu mulane tembungi lunyu-lunyu penek no rekasa kaya ngapa kudu dilakoni dipenek dipanjat go ngapa sembahyang kuwi mau go mbasuh dodot ira ngresiki dosane kita sedaya pake lagu. Men wong pada kelingan setan kullu nafsin dha'iqatul maut diterapna ya pake lagu. Lagune apa? Turi turi putih. Turi turi putih mituturi panjenengan kula sami putih. Gagahe kaya ngapa nganggo baju sing main kaya ngapa nganggo baju sing ornamen luar biasa. Kaya ngapa perhiasane tapi besok akhir pungkasan urip disalini sandangan putih ditandur nang kebon agung dijerok nang jero kuburan iku cemleret tiba nyemplung cemleret niku barang sing paling banter kilat cemleret ternyata urip nang alam dunya ora suwe paling banter nderek Kanjeng Nabi umure naming 63 tahun niku nek hitungan hijriah. Mergane ana versi lain Pak, bulane teng Mataram Islam niku sekarang dipecah jadi dua, Jogja karo Solo, Jogja Hamengkubuwanan Pakualaman, Solo Mangkunegaran Kasunanan. Dulu dalam Mataram Islam itu ada wit telu cacahe. Siji wit pelem, loro wit pakel, telu wit kweni. Pelem, pakel, kweni. Pelem jumlahe swidak ji, pakel jumlahe swidak telu, kweni jumlahe swidak pat. Kula tanglet kali biaya mriku niki pakenane napa Mbah? Oh, 61, 63, 64 ini adalah simbol usia Kanjeng Nabi. Lho pripun Simbah? Iya, 61 yuswane Kanjeng Nabi versi hitungan tahun Masehi, 63 versi hitungan tahun Hijriyah, 64 versi hitungan tahun Jawa. 61, 63, 64 paling banter sekitar itu. Umpamanya umur sekarang Mbah sekarang Mbah Putri Mbah Kakung sekarang sing lebih 63 berarti diparingi wektu teng Allah men tambah mempeng ibadah perkara karo Gusti Allah. Tapi rata-rata kita umat Kanjeng Nabi yuswani pun nek nderek Kanjeng Nabi 63 tahun ora suwe. Nyatane kula niki kelingan zamane kula niki cilik maring-maring kali keburan nggih niku SD kelingan kula sikil selikur tahun berarti nek nderek Kanjeng Nabi 63 kurang selikur 40 romaning ya Pak ya. Padahal nyong urung bojo ya. Payah banget pokoke payah. Jere payah. Ya aja cepet-cepet sikaruan sih tapi ya eman-eman karo nyenek ora bojo ya.
selekaratan sih ya iya. Tapi inilah bilang ge. Lho iku to sing urung bojo ndang bojo mergane apa Kanjeng Nabi sing dawuh napa? Tanakahu nikaho sira kabeh. Tanasalu lan duwe anak sira kabeh. Kenang apa kula tang letih Gus nek cara jenengan pripun? Nek cara jenengan kepriwe? Kenang apa wong tua ketika mencari nafkah, mencari rezeki nggo keluarga anak bojo? Kok kenapa ketika wong lanang seorang bapak, seorang kepala rumah tangga kerja pangapunten dalam pekerjaan mengalami kecelakaan sampai seto, kenang apa dadine seto sing syahid? Kenapa Gus? Padahal kan ora kaya pahlawan. Pahlawan nyekel senjata, nyekel bedil, nyekel bambu runcing, nyekel senjata mbela napa? Bumi kelahiran, ngusir penjajah, banting tulang, darah luar biasa. Kenapa? Kenapa wong tuwa derajate kaya pahlawan sing ngusir penjajah? Kenapa, Gus? Kenapa? Karena pangapunten seorang bapak mencari rezeki untuk keluarga secara tidak langsung ikut andil ngembangna agamane Gusti Allah. Bisane nggih seorang bapak kerja mados rezeki cari nafkah artone nggo keluarga, nggo istri. Seorang ibu maring anak gulawen ra bocah nyangoni anake nyekolana bocah-bocah ngaji lantaran bapak ibu maringi nafkan maringi artonggo sangu bapak ibu secara tidak langsung lagi nyangoni bocah sing lagi golek ilmu-ilmu ne Gusti Allah. Mulane niki barokah dadi wong tua gulawen ra lare ibu dan bapak gulawen ra bocah lagi golek ilmu lagi golek sangu urip nang alam dunia sampai akhirat berarti bapak ibu secara tidak langsung sedang ikut andil nopo menegakkan agamane Gusti Allah lantaran bapak cari rezeki nggo bocah sing bocah mau dibiayani golek ilmu-ilmune Gusti Allah sekolah mondok mesantren TPK madin dengan lan apa? Lantaran dibiayani nang wong tua lan iki barokahe dadi wong tua golek kerja, golek nafkah, golek arto, uang untuk biayai keluarga, biayai bocah secara tidak langsung wong tua bapak golek rezeki sedang napa? Sedang ikut andil menegakkan agamane Gusti Allah. Amin Allahumma. Mulane kula nyuwun mugi-mugi niki barokah sawalan saestu anak-anak kita adalah anak-anak yang saleh-salehah sing kepriwe sing gelem dongakna wong tua nalikane wong tua wis mboten wonten wis ora ana. Mergane apa? Tiga perkara sing wong tua seda tapi esi telung dalan ganjaran wong tua nang alam kubur esi oleh kiriman ganjaran kang alam dunya. Apa bae? Wong mati bakal pedhot amale. Kejabat telukang perkarane senang sodako marang sopo wae amal jariah ikhlas atine pertama kaping pindho ilmu kang manfaat selalu diamalna kapan yen sempat ora pandang sugi ora pandang melarat Allah tresno marang wong taat kaping telu duwe tinggalan nang alam dunya apa anak soleh kang ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan dalile kang endi idza mata banu adam ingkoto amalu illa min talatin sodakotin jariah au ilmin yuntafangu bihi awalatin sholihin yad'ula ngertenono sejatine anak adam kulon jenengan pada ketika mati ketika sedo ape pedot ngamale sing nang alam dunya mergane wong nek wis mati ora teyeng sholat ora teyeng zakat ora teyeng haji ora teyeng puasa tapi wong sing wis mati esi oli kiriman ganjaran kang dunya takan kuburan sekang telung dalan apa sedekah jariah ngilmu sing manfaat awalatin salihin yatula gini ku lare-lare sing kepriwe sing gelem dongakna wong tua wong tua wiseda bejak kemayangan wong tua ketika bocah nang alam dunya
ben salate, bubar salate, saben malam jemuah ya Allah, kula kirim Al-Fatihah, kula kirim Yasin ya Allah, kagem wong tengang sampun seda bejat temen kemayangan temen, wong tuan nang Taman Sari sing bocah pada ngerti agama, sregep ngaji, sregep sinau, sregep sinau agama, sregep salate, dongna wong tua makmur nang kuburan takkan swargane Allah, gal jalaran apa? Nang alam dunya anake saleh salihah Allahumma. Kue nek tembangane wong tua, nek tembangane bocah beda maning. Satu tambah satu sama dengan dua. Ora wani metu merga koron. Tuku dawet nangisor uwit siraemu metora duwe. Ya pada berarti. Niki ya pada. Niki pangapunten lah niki. Nggih. Oh. Surat cinta dari Masjid Ucuma Masjid Jami. Dari Masjid Jami Nurul Huda masih napa niki? Iki tulisan apik banget sih lancan. Masih membutuhkan nggih. Nggih. Monggo niki amal jariah panjenengan sami, amal jariah panjenengan sami, amal jariah siapa? Jariah sekang tembung jari, jari artinya apa? Tangga teparo. Ya kuwi amal jariah sing kena dirasakna tangga teparo umpamane ana bangun musala, bangun masjid, bangun dalan, dalan cor swadaya. Ibune nitip mbuku arto napa-napa-napa-napa, sing penting ikut andil berjuang, melu sedekah melu urun insyaallah senajan sing nyumbang wis mboten wonten paribasan pundut ngarsane Allah, tapi tinggalane nang alam dunia sing dienggo wong akeh niki adalah ganjaran sing manfaati wong tua menungsa sing gelem sedekah sing napa niki ganjaran ora bakal pedhot selama nang alam dunia niki sing dibangun sing dienggo wong kathah Allahumma ya Rabbal